Sengen niku sak derenge enten campur sari memang enten pacul guwang. Namine pacul guwang lare Banyuwangi. Dados kula niki ngedegaken Pak, pacul guwang niku sengen berhubung niku enten saingane namine niku Pak Aljin Duging Genteng. Terus kula niku kalah saingan sengen Pak, kalah pasaran. Redenten Banyuwangi niki kesenian kathah. Terus kula campur-campur Pak, enten kuntuliane, enten jangere, enten ketoprakane. Terus tiang undang niku nggih radi kathah teng kula. Pak Aljin nggih radi asor niku pun Pak. Setelah ngoten Pak Aljin niku pun sedo. Terus sedo Pak Aljin niku pesen kali kula Pak. Cara jawane Banyuwangen miseran, kadung isun mati. Teruseno sira mbangun kesenian patuh guwang lari using Banyuwangi ngoten teng kula Pak. Berhubung Pak Aljin niku pesen kali kula ngoten, sakniki memang kula bangun Pak sakniki. Terus kula juluke nggih campur sari mboten patul guwang pun campur sari. Napa, Bro? Wis ketang. Takuna ing agama singgih nitir sela tutuna marga yang prapti owe Jabrail wastani ponipo ringira punang duta paran karsa aning saking tiang sepah mulai enten tiang penganten tiang tingkep kudu dipacakaen luntar Yusuf sejarah ini Bu. Setelah pun mantun di katenakan pun mantun tiang tingkep napa dados kula niki kok ngedegaken mocoan namine pacul guwang. Kula dados usul kali Mbah pacul guwang niku napa Mbah? Ya pacul guwang iku anune luntar Yusuf partinono dhewek. Setelah pun ngoten dados kula niki mulai teng Pak Aljin nglampahaken pacul guwang mocoan niku. Es ketang tang tang takuna ing agama singgih nitir sela tutuna marga ayo lajang soka mamiban api yoso es mangke kandikan ngapa jareng pegulinyan pis pegulinyan tekian tohong yang sang retno ati ati nunti samio tanko panggih.